Sari kalian Bapak Ganto Ibu Miko Bapak Arif Ibu Santi lah kok gede itu panjangnya Bapak ini gede loh Ibu iya itu duk aja beci soek duk nggih monggo sesarangan kalian putra Singabudaya nggih sak perlu paring penghormatan dumateng ajengnya Bapak Gus Ibu Karyana keluarga besaripun Bapak Sumarji Ibu Ibu variasi keluarga nggih. Iki mari niku jenengan meto mlebet mawon Mas Santo. Nggih, jenengan meto mlebet. Salajengipun nggih. Bapak Wayu Ibu Bonani, Bapak Dedi Ibu Tuti, Mas Tama Vito. Nggih kula ingkang wau sebab naminipun kula aturi pinarak dhateng sasana pagelaran Jaranan Campur Sari. Bapak Wahyudi Ibu Konami, Bapak Dedi Ibu Tuti, Mas Tama ugi Mas Lino. Maka Bapak Wahyudi monggo kula aturi pinarak dhateng sasana pagelaran Putra Singabudaya. Bapak Wahyudi Ibu Konami, Bapak Dedi Ibu Tuti,